rapati adem Apa karya dulu Bayu menang tinggi tansah binaran sehat, Mbah. ngapunten apa ngakan Ayo karo promosi. koyo Wah ya apik. Nek kan gabel bengi kelek ya aja tekon. Ora muni nggo sangu muni nggo wirang. optimis ki penting. Ha iya. Penting optimis iku batine ora ngerti lepangaken nami kula. Kirun. Kula iki Kang Sekti. Heeh, Pak Sekti Abjo. Nggih, griya kula ngandhapiku gadap setunggal. Napa kula niki lucu toh kapan dagel niki? Ya kok sama aku nih. Dengan sistem Kula Koirul. Ibu kula ten Srungga. Yai Banyunem biasanya asring liwat ten ajeng kula menika. Anu karo Banyumen aku ora kudu sapa-sapa ya kaya mun peletan sambel kok ya. tegese piye iki? Lah sedulur kabeh to ning kene. Wah, Hanya ning kene wis mesti akeh akrabe. nah aku jan anu sih. Sing kaya wong asing, Oh lah yo sing baku engko nom-nom aku biyen ora tau dolan iki. ora tau to. Ngare, Hmm. ngare aku. Aku perjuangan dia neng kene kan aku neng Diadi Janur, Diadi Dekor. Oh, Nah, alah. dekor yang darah kene aku sekarang neng kene biyen. Ngare jebule kene iki yo desane subur makmur, Alhamdulillah. tandurane lemu-lemu. Hmm. Aku mau neng dalan. Ngeruwi wong wedok nduduk. Kepiye leng muri? Oh ya lemu. Ngeruwi piye yo? Siram yo. Kepiye? Terus tak ruwi kok malah nesu. Nek mengerti kepiye mulai malah kok kepiye? Ana sepi. Lah mau mengerti kepiye kok ana sepi? Ampun to mau. Kepiye le marah iki didenake batu lah kok. Kok iso ana sepi nek diarani yo mesti yo anu kok kepiye Kang ngono kan. Ora mungkin anu kowe mengerti ngawur yo Mbok mutil ngono mau iki. kepiye? Mau mbokmu tentine akeh. Oh. Nek sarung ngono mau iki. Lah kok ku mau Mbok mutil akeh. kepiye? Mau kepiye mau? Mbok mutil kayu. Lanjut muring. Ya, maksudmu iki Kepiye, kepiye Pak? mengerti? Balesi kepiye, Pak? Tak pinake. Heeh. Lombokmu pentile akeh yu. Oh, kuwi panu lomba to? Dadi udu Jalan, ya. ya lah ora kuwi bae. Lah aku wong kene wong tuwae dilekke sarung. Lah lek wong tak singkan lagi gawan to. Arep nggang motor mau kek. Mbokmu tile akeh yu. Waduh. Ngono lah. Lah iya. Lah yo dikenake lah nek lombokmu akeh yo, asal ngono kuwi ya ora kok datang ambil amau iki apa modine. Eh. Wes aja dibulan baleni. Ini nek cilik lek gede. Sarung dibaleni. Tak tekoni obatnya apa? No. Apa? Jebule ya warna-warna. Hmm. Ana ambisen. Bayu kan pertanyaan apa kuwi? Kene iki warga Bayu meneng luar biasa. Ana wong teradap kan. Hmm. Promosi obat. Promosi obat, Pak. Warna-warna. Ya go. Beda tetanen iki. Hasil dadi iki. Amin. Saged ngurakapi nggih kebutuhan keluarga. Iki ya warga Bali meneng loro RT Gangsal nggih. Iki nembe nedeng-nedenge kerja bakti buka dalan makam. Alhamdulillah. Nah, muga tansah diparingi lancar. Muga-muga sing pasiten sing kelewatan dadi amal jariah sedoyo. Apa kok dadi pimpinane kepiye le arep gerake warga ben supaya Umpama aku dadi RT, nyarke nang wargane ngono. ya kepiye kok ben supaya bareng-bareng Mangkat sepele. piye. Ini tak siarke nang masjid. Aku pengen sinau kuwi. Wong yo aku kongkon nang omah sok tukang siaran nang. Dulu. Ini yo bojoku mau siaran yo karo nggo jubu.
warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Dumateng Bapak Ibu warga RT Gangsal Banyumeneng bilih benjing minggu jam itu kasuhan kerja bakti wonten ing makam. Mekaten informasi saking kula provokasi. Assalamualaikum. Apik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi dalan larep nang makam. Ono kurang-kurang lho. Apik wis sip kuwi. Heeh. Upama kowe dadi juru kunci makam kuwi pidato kepiye? Iki. Ayo. Juru kunci makam niatke Piye pidato? Sik, kono mau ora iso ya tok. Kepiye? Ah. Makam masalah iki. Lah kepiye? Orang mayat-mayat. Assalamualaikum ahli kubur. Niki kula warga RT Gangsal Banyumeneng badhe dibaraken dalan. Mugi-mugi panjenengan boten ganggu. Assalamualaikum. Kowe sing tak demi iki mau sapa? Ora kok kijing-kijing to ki mau. Dadi ki omong karo kijing. Oh, ya wis. Dan tinggal dene anu jim ya kowe berarti. Nah, iki nedeng-nedengi kerja bakti disemangati muga-muga mengko tansah siji pinaringan lancar, wargane tansah pinaringan sehat, muga-muga sing ngetokke dana daya samukawise tansah pinaringan lelintu ingkang akeh. Amin. Dina penyemangat gugur gunung. Dados monggo. Dados. Joget sing apik. Ana dhuwur-dhuwur ning atas sikil. Nggih, ya ampun ngeten iki.
Jangan buat repot-repot nggih. Wong ngeten iki nek nggadahi pemundhut matur mawon mboten sang ngeten iki. Pak Yami, Pak Basya. Kok aku gandeng neng kurimu yo melu tukake. Nanti ora lokak saya. Lah, belum kaya Kepolo. Allah. Kamu jaluk pun aku. Sopo? Tak ganti-ganti kan ya. Dipinangkani. Nek kon apa ya ora iso. Nggih, ndak selak wengi. Jadi buat seni budaya ya. Nek nyuwun sewu nek bero nyuwun sewu nggih. Nadyan wujudi ning paksi. Najan wujude mempeksi. Apa kuwi paksi iki? Manuk. Ah iya. Agawe taline rontong Agawe taline bronto. halus manis tur mrah ati suwe nggon kula ana beli sapa Iki calon duduku. ngono kuwi Wah, ayo lah. Senenge oke. oke iki jaine ayo ayu aku yo ngerti Sing gede ki wae, Pak. dugi putih ya Bang wis lama kayak pripun golek isi kodang jenar bunga iku nyanding bisa dadi esok
Matur nuwun pun kapinangkanan podang kuning. Terus Apa meneh piye? ayo mengko saiki apa iki hajat muga-muga hajat kabul iki apa ngono. Sing ewu sapa to? Pak Sudarto didongake Anake sapa sing dipantoke? lha iku ora tekon kowe mau. Lali aku. Lha kepiye lek mbene mau arep ngopo? Aku mau pikir ditanggap. Wis tak omong-omongi to aja ngeyel. Lah iya mau ki nang isor ki kelingan sapa? Ayo to ketemu latihan. Panggung Iki ade mlebu kandang macan. Iki Gunung Kidul, Mas. udange sing Gudang seni budaya. toprakan ono. Dalang Komplit kene iki kesenian luar biasa. Kok kon ketemu latihan kok ya ora mangkat-mangkat malah boro-boro le siram. Pun mang bayangke niku Pak Bu. karepku ki yo kaya wong profesional ket. Lho. Angel. Seni iku kok sithik. Ayo nek mbok akeh ya kepiye? Kaya Kudu banten delok YouTube, hmm. kudu ketemu, Heeh. kudu sumanding karo Wiragana utawa Lah iya kuwi kudu Mula. Mula aja ngeyel sisake lah ora kur wong sing ngeyel ki. Ana kewan sing paling ngeyel ki ana. Ngerti ra? Ketek kepiye? Lah kok iso? Kae mangane tanduran, Lah iya. mangane tanduran. Iki pasti wis ngumpat. Apa-apa bulan. Mbokku nandur semangka ya dipangan. Mula kowe aja kaya kuwi. Ngono lho. Nek dijak latihan kowe mangkat. Besok tak latihan. Hmm. Latihan tak. Iya. Tak latihan men. Apik. Saiki bedhaken pinter-pinteran. Ayo, kowe sarjana lho, Kang. Iki Kowe kudune pinter kowe timbang aku. iki jan bedhekan iki ta. Ngarep ireng, mburi ireng, tengah medenteng apa? Oh iki kudu dibethek. Ngarep ireng Mburi ireng, tengah medenteng. ora saru kok. Wah, lha sakarepmu teman jawab kok ya. Wah deg-degan aku. Arep nyeploske jawaban kok deg-degan aku. Sapa? Ngarep ireng, mburi ireng, tengah medenteng. Omongku, Ora iso. Wis kesuwen wis 10 detik muncul iki. omongku kan Ora, wong nganggo lareng. Ngarep ireng, mburi ireng, tengah medenteng, medenteng ra. Kabotan mergo le nganggo lareng. oh iya. Bener jawabanmu. Iya. Saiki aku iki Piye? ngiring ra kepenak. Mengkurus ra kepenak. Kudunen. Salah, Piye aboyoken? salah, Kamu stroke. salah. Oleh kuwi wis rong. Apa kok salah? Lah sapa nek kowe? Wong aku sanggar Lah kok iso? miring. Ora kepenak. Oh, ngono. Apa mengkurap? Ora ngerti ku, Mbak. Iya. Lah. Sandal. Ya pinter. Moko sandal iki tidak-tidak ya to. Ora dipapake kene no. Nah, Iya ya bener kuwi ya. Dan pinter kalah iki aku. Perkewanan. apa? Perkewanan saiki. Perkewanan. Yo, Ana rombongan iwak nglangi. oh, Nglangi to ning Telaga. oh. Ning ana iwak siji sing obah, ning ora maju ora mundur. Ora munggah ora medun. Maju.
apa? Ayo. Kecerdasan ini kecerdasan. Sik. Iwak nang kali ora obah ning ora maju ora ngotot iki. 10 detik. Jiro lupat Ora mon. mumet. Ayo ora ono Pak Mumet. Pak turu. Ya tukoke antimu kok Mumet. Lak turu. Pak turu ana kok iwak merem. Lak bingung. Ayo ora. Iwak kejepit patu. Sembrono iki. Kudune kecerdasan. Ayo. Iwak kejepit lah ya bener ora iso. Kowe mau bedhek anu sing paling enak kethek ngono, Bang. Kethek iki perkethekan. Ana Karo wong tuwa diketek-ketekke. tegese perkethekan iki bedhek-bedhekan lho. Ora kok anu kuwi anu ki ora. Ana kethek telu nyebrang. Dilalah anake ketabrak motor bapakne nesu ora. Lho nek dadi ku bapakne nesu ora. Wis sabar. Sabar gawe munyuk meneh. Ya. Dadi aku tok padake. Aku tekon. Ana munyuk telu nyabrang anake ketabrak bapakne nesu ora. Nesu. Wis sabar. Golek gawe meneh besok ya. Gawe anak meneh. Iya. Oh, Wis sabar ini ya. Terus ki tembangan apa ya? tak main gunung napa pepele Tetep karo suasana. oh iya Senajan to belum ning tetep syukur. amin Makrifah loh. inawi karta tata Ayo toto bikin tentrem. mari karta tata raharjo Yo. Halo. Pak sanu Pak sulit dulu nih Pak saben bengi oh kira enggak sabilah Pak wah kayak pemedong saben bengi nyawang jembleng ya Yo. Kena olahraga. Sing semangat. Yo. Aja loyo. Yo. Oh, Iki mikir sih Pak. sing semangat aja loyo. Iki karo mikir kok bar iki gak apa-apa. Wis wani pindho kok ora semangat. Dekat-dekat bae lah. Yen mamajang amung karo janur. Aku ramus. Oh, mante. Kembang wae weton. Bali Mbak Sukar alam masih kepiye. Rumah sakit ya wis tak jatuh. Yo, bari iki palaran. Pacitan. Sarpi.
aja mliput anu nyambut gawe. Arep mangkat oke bocah kuwi. Oh. Nanti ya dile-dile Pak. Pak kepiye? Dile-dile Pak. Ya, pinangkane ya. Matur kok ben mari matur ki mau ya. Omah ya main harmonis. Ayo. Aku ora ngerti kuwi, aku ngerti ku matur. Ya, sakno. Awak ge golek. Panas udan panas udan tapi kan panas udan Dan panas. hutan panas aling-aling caping gunung Ya, oke. apa tuh terus lali ya malah apa Pak Nadyan wadon sarata terus sekarang Zaman berjuang
leran ya kok leran ku piye? Iki mau bendara Pangeran Bayu Murti. Tak beli to, Pak? Ayo gua menawa isih bisa wanan sing kadipaten. Lah sira ya kudu nyampe kok. Yo, sampai pangkalan ojo ngerti ana sing lari. Ora ngerti iki gone sapa ya. Iya. Wis aku cukup nang kene wae. Ora wiwit sak mau ya wis sak utara aku nyawang kuwi. Ganti tumpang suh nggon kuar kondo marang sak. Wis padha rampung gawe. Nggih pangestunipun niki nggih. Pun anu sedaya pun rapi Nek jalan kula kok langsung. nggih. Nggih, nek ngapunten nek kuwadi niku. Apa didik? Wedi iki perkara apa? Wong wiwit aku isih cilik kowe sing padha ngomong aku. Aku ngrumangsang. Nek wiwit semono aku tok leliting. Tok dulang kautaman. Tok lolos kabecikan ki aku ngrumangsang. Dadi yen aku nyeneni marang kowe iki wis ora ana gunane. Nggih, aku matur nuwun banget marang sak kloron. Dene kowe tansah nguri-uri kabudayaning tanah Jawa. Kabudayaning diri. Pancen perkara iki perlu dipeperti lan diwarakno marang kabeh kawuh Sukodono. Sing kepengin nguri-uri babagan kabudayaan, yen kurang dono kok tak suwunke ana ngersane Rama Adipati supaya diparingi dono kanggo ngawuri kabudayaning tanah Jawa. Boten dono, boten patek. Dono ora piye? Nggih, boten patek nolak. Kon semangat kan. Ya, ya kok dicoba dhewe tak bisa-bisa kan. Kanca-kancane dhewe ditumpuke. Klumpuke Sepelke kon latihan angel-angelan. Sing tak bingung iki pokoke nggih Pangeran. wiwit nalika semono saiki kowe wis dewasa kepara kalebu sing ngomong aku. Umurmu ya wis ngancik. Nek diarani Joko wis Joko kasen. Kok kowe padha ora seneng rabi iki jane ana apa? Heh? Kondo bloko wae nek pancen kowe ora duwe ragat kok tak suwunke Rama. Ki ngenengi Kowe awake dhewe kowe iso ora, kowe iso ora. Ora iso mundur. mau awake dhewe diseneni kok ora bilang. Lah kowe iso Pangeran iku dereng. kowe iso caosi wangsulan ora, ora iso mundur. Lah aku ya ora wani lah urung-urung kok ya. Kok pangeranmu nggih dereng kok Oh. jenenge awake dhewe ngono. Lah iya Aku kira nggak semi marang kuwi. Nek urut-urutane iki ra luwih becik urut sing saka sing tuwa siji. Nggih. Mengko ndak ora becik. Angel sih. Ning nek cara kambil niku mboten blulu niku iso kecet iki nggih. Dadi ikut sing tuwa iso keri kok garinge nganti ning dhuwur iki. Ngati tukul barang ya kok. Kene. Nggih, nggih. Aku tak kondo marang sak loro. Pancen nggonku teko ning papan kene iki ana perkara sing wigati sing kudu tak kandhakake marang kowe. Nggih. Rene aku mau ngarep swanana ngersane Rama ing Kadipaten. Aku matur nuwun ngersane Rama. Yen aku kepengin nyecep ngelmu ana ing padepokan Jatisrana. Rene ora suwe meneh aku bakal sinengkake ngaluhur. Sak mangsa-mangsa Rama kuwi lereh gone jumeneng Adipati Sukodono. Aku kan bakal nggawe damparing Kadipaten Sukodono.
Mula aku njaluk prastiamu sak kloron. Rene wiwit cilik saengga diwasa kowe sing ngomong aku. Aku mukti ya kowe melu mukti. Nggih. Mula kowe tak kanthi. Saiki barengan ning Jatisrana. Oh nggih. Pokoknya anaknya nanggung siap. Iya. Kowe ngerti ora papat di Jatisrana? Nanti sono to. Lah, nanti Kak. Kowe dirubah. Ya wis ngono aku karo takut-takut tunggu teparu, mbok menawa ning papan-papan kene akeh tangga sing padha mangerten. Oke. Dan neng Bebarengan dulu iki. kelingan. Yang paling itu waduh. Yen kowe perkara luwe, kuwi gampang. Mungkin beres. Iya perkara hitung-hitungan babagan nggonmu luwe kuwi aku sing bakal maringi dono kanggo tetuku ning dalan-dalan. Ya. Wis aja kuwatir. Nggih. Warung nuli awake dhewe ditanggung doro. Wis ya. Nggih. Nggih. Saiki kok Bebarengan. Kok prasane iki? Patoban kang sumempuh ana ing Jatisrana. Sawetara iki ndadekake kahanan peteng dedek pindha kasaput ing pedhe. Kabeh mau mbok menawa wis pepestane Gusti kang akarya. Nanging semono aku ya ora mung cukup mendel semen. Apa meneh padepokan wis dirusak dening para punggawa ing Jampanan. Ora mung cukup kuwi, aku uga diperwasa dening para punggawa Jampanan. Uga anak wedok renggani diglandang dening pepati ing Jampanan. Luwih becik aku bakal nyuwun pitulungan ana ngersane jeneng Bupati. Supaya bisa mitulungi anak wedok renggani. Keksuwan. Nyuwun pangapunten saged. Inggih, inggih. Ing semu panjenengan dalem. Legep penggalipun. Wonten perkawis menapa? Mangkiri. Menawi boten lepat saking pandhu kula, panjenengan niku lak Pangeran Bayu Murti. Inggih, terus monggo. Gini. Ampun banter-banter to lah. Niki nggih ngeleng sayang nggih. Selak mesake. Oh, Suaraning wong sing tansah gresula uripe. Oh, wis rada tuwa. Awake dhewe. Iya. Lah dasare ngeliyang iki. Iya. Nggih, monggo-monggo dilajengaken. Sakmenika Wis pundi? ketinggalipun sampun akhir diwasa penyanyi penyanyi. Iya, terus. Salajengipun sinaosa menika wonten ing panggihan wonten ing margi kula ngaturaken pambagya kawilujeng Kanjeng Pangeran. Waduh, sanget. Oh, Derek idem. Oh inggih. kowe arep ngatur apa? Mboten derek idem jenengan. Ora nek kowe arep kandha tak wenehi Waktu kanggo kondo marang Bapak. Arep ngenalke ora? Nggih, Mbah. Tetep Sehat, Mbah. kanggo lah.
Nggih, sehat. Nggih, pangapunten. Panjenengan menika abdinipun jeneng Pangeran Nggih, Leres. nggih. Oh. Leipun Ndara Nggih, Pangeran nggih. Bayu Mukti. Oh, nggih. Nggih. Pangestunipun Bapa Wilujeng. Kundur Bapa wonten ing papan mriki langgih sami sae sedayanipun. Nggih, sedaya sami sae mawon. Ingkang saklajengipun kadosipun kok wigatos sanget menika badhe tindak pundi jeng Pangeran. Ngaten. Mila sekawit kula nilaraken Kadipaten Sukodara menika niat kula badhe nderek nyecep ngelmu wonten ngersanipun, Bu. Rene menika sampun kepanggih wonten ing papan menika, Bu. Keparing Bapa nampi kula minangka murid panjenengan. Kados pundi? Ngaten nggih Pangeran. Menawi panjenengan badhe purwita dhateng Jatisrana. Iki. Wekdalipun sampun sak menika nggih. Lho. Lajeng benjang menapa? Jalaran ngaten nggih Pangeran. Wonten ing Jatisrana menika nembe manggih ribet. Jatisrana menika dipun obrak-abrik dipun risak dening para punggawa-punggawa ing Jampanan. Boten namung menika, malah anak kula istri ugi dipun gandang dening pepati ing Jampanan. Lah menika kepenak sanget kula saged kepanggih kaliyan panjenengan. Janipun kula menika badhe sowan Kang Rama. Kula badhe nyuwun pitulungan supados mitulungi anak kula pun tenggang. Sak sampunipun Bapa ngendika ing kata-kata. Inggih. Bilih Jatrisana nembe kesaputing kedung ingkang ampak-ampakan boten saged tinembus sularing Sang Bagaskara Wanci. Leres panjenengan. Semanten apa? Yen pancen menika dados kasunyatanipun kelampahan kados mekaten. Yen yoganipun Bapa ingkang asma sinten? Renggani. Renggani. Inggih. Sak menika mapan wonten. Dipun gandang dening pepati ing Jampanan. Boten namung menika kula ugi dipun perwasa ngantos boten eling purwa Dursina. Ngantos dugi sak menika dereng mangertos wonten pundi papanipun anak kula. Renggani jenengan. Bapa. Nggih. Sak sampunipun panjenengan ngendika ing kata-kata. Perkawisipun sampun ceklok. Badhe kados pundi pawadan menapa kemawon. Kula boten badhe nindakaken yoganipun Bapak. Kepareng wekdal sak menika iki kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Badhe kula rebat yoganipun Bapak. Renggani. Oh bener badhe tetulung dhateng anak kula. Iji. Nggih, menawi ngaten kula mboten nindakaken dhateng panjenengan. Kula jampangi saking wingking Iya, lek iki ana gawean. Ya sing gedhe pakapuramu. Senajan toko ngene ya diangkat kok tak wene lemper. Pokoke melu dia-dia lek ya dibedake jeneng pangeran. Nyun pangestu. Oh iya iya. Renggani entuk pitulungan badhe iso kaliyane iso sabar. Ono apa to? Iya iya. Oh, dadi kowe diayak dening Brandal. Kepenak urung dikapak-kapake to kowe?
Ya nek durung apa-apa. Ora apa-apa. Lah kok ora gelem kepiye to kuwi? Lah ra sugih bondo to dandalmu? Oh, kowe ora tresno. Ya wis, yen kowe ora tresno banjur sak teruse kowe sida arep sumusul goleki marang rengganen. Yen kowe bakal sabiyantu sumusul marang rengganen, aku ora wis utusan marang Pangeran Bayu Muti uga bakal tetulung marang rengganen. Iya, nanging yen kowe bakal sumusul bebantu, kowe aja cara nyandang cara wanita kaya ngono kuwi. Mongko ya ana sak tengahing dalan. Ana keribetan, ana grandal meneh. Nek kowe dicegat, nanging yen kowe engko nyandang kanthi nyandang priya, kowe bisa tetulung marang rengganing. Lah ya kaya ngono kuwi. Mula prayogane ayo, kowe tak ganti busana dhisik. Iya, ayo tak. Iya, ayo.
Saben panjenengan arawuh wonten Kadipaten Jampanan penyantan sangatane dharma bekti dhateng kula. Namung awrat nggih kula nampi mila gawao sami-sami Bapak. Iya. Injih ning Dipati. Kula menika sinajan sampun ndingkang sepuh. Ugi sampun suda pamireng. Namung anggen kula dampingi ing Dipati menika kula kinten boten wonten kekirangan pun dados kula menika nyuwun pangapunten sinajan kula menika mbok menawi kathah lepat klentu anggen kula suwita wonten ing Kadipaten menika kula dingapunten dening Adipati. Anggenipun ngalembana ingkang resi menika ampun sanget-sanget awit kula menika sampun sepuh. Araos sing marang boten sekeca sak sampunipun bapa sing ngendika ingkang kados ngaten. Senajan panjenengan yuswanipun sampun diungkap nanging babakan ulang reh tata kami lan samukalisipun bapa tasih kula betaken wonten Kadipaten Jampanan. Ila kanthi mekaten panjenengan nyangka pepunden kula semoga anggenipun gegulang paring ulang reh dhateng para kadang kawula ing Jampanan sampun ngantos wonten aros sangga nggih mekaten. Sinajan kula menika sampun sepuh anggen kula gegulang para nararaja lan kawula wonten ing Kadipaten menika kula kinten boten nguciwani njeng Dipati. Iya aturaken sangat agening panuwun. Nuwun sewu. Gandeng pasowanan menika kathah kawula ingkang marak sowan wonten sak
ngajeng pendhapa Kadipaten Japanan. Mila boten ngirang saking pakurmatan tiyang sakjane nenggalipun kula badhe ngacarani perjalanan ingkang nembe. Sowan wonten ing Kadipaten Japanan. Iya, monggo Jeng Dipati. Lawuh yudha. Yo, padha becik sowan ing Kadipaten Japanan. Asal berkah pangaji Kanjeng. Minujeng itu. Wes ngono matur. Dereng. Sak derengipun kula matur menika wonten menapa kemawon sampun kecekap ingkang abdi menika rak raten. Aku percaya jane aku durung mundhut presa. Nek gandeng kowe matur, aku matur aku nedha nrimo marang kowe. Nggih. Wong kowe matur sajak wedi apa pancen yo ora bisa. Pancen nggih boten iso tur nggih tasih wedi. Kok menika dalengake petepangan rak ngaten Kanjeng. Urung tau tebong, lain asring ketemu rak ngono to. Ha nggih. Dasare lho menika Senopati ora patek pinter. mangke rumiyin Jeng Dipati. Senopati mbok rada maju rasane rada. Yen matur ora ya kudu sing cetha. Nggonku ngegurang esuk lan sore wis ora kekurangan seprono seprene kok rene kok ndakane. Lah ora ya ngisemake resiak to. Oh nggih. Sedaya menika kantun penganggem ngaten Kanjeng. Oh iya. Nuwun sewu Baporsi. Nggih. Menika sampun gandang sumyang ciri wanci ning gawa ket bayi. Ha iki Pancen ngaten menika namung kula remen. Jalaran piyambakipun tansah setya tuhu dhateng Kadipaten Jampang. ya nggih ngoten Jeng Dipati. Salajengipun Bapak. Bapak anggenipun paring ulam reh dhateng para sentana lan kawula sampun boten kekirangan. Injih. Namung wekdal menika Bapak Resi Supados arawuh wonten ing Kadipaten Jampang. Menika ing wekdal menika boten sedaya narapraja kawula ingkang marak sowan namung saperangan kemawon. Menika wonten wigati ingkang badhe kawaturaken dhateng ngarsanipun Bapak Resi. Injih wigatosipun menapa Jeng Dipati? Awit kula menika tiyang sepuh dados boten ngertos antawisipun pamireng sing mriki sampun dengeng, pamireng saking mriki sampun blas. Ayo tesih caksana. Injih. Dados monggo kula aturaken menapa kula njenengan salebetipun wonten ing Kadipaten menika rada bingung Jeng Dipati kula menika. Dados panjenengan nika nggadahi panjenengan ingkang badhe dipun kali-kali ngerti menika dos pundi to? Sejatosipun kok sajakipun menika kirang wicaksana. Nggih, janipun Anggen ngaten. kula matur menika lho Jeng Dipati. Nggih boten. Perkawis panjenengan boten wonten perkawis. Namun ingkang badhe kawula aturaken menika ngaten. Kula badhe nyuwun pitulungan dhateng Bapak. Jalaran nalika dinten kang sampun kepengker. Injih. Kula nampi wangsiting Bathara ingkang hakarya rupa. Kula saged lono nggen kula jumeneng adipati wonten ing Jampanan menawi kula kelampah ndhauh kaliyan Dewi Renggani putranipun Bapak Begawan Sabda Jati ing Jatisrana. Pramila kula nyuwun pasumpenan menika kula badhe nyorodaken dhateng Bapak Resi menika menapa namung kembanging tiyang nyaring menapa menika dadosaken kasunyatan. Oh nggih niku teng dadosaken penggalih. Kula menika nggih sampun sapuntawis wedal. Anggen kula rasan kaliyan Narapraja lan kawula
menawi panjenengan kok ngasta bahwa pusane ngadil ning kadipaten menika wonten kuciwanipun nggih menika dereng kagungan garwa nanging bapak sumpenan menika pasumpenan menika wonten werni 3 njeng Dipati wonten werni 3 menapa kemawon Bapak Resi ingkang sepindhah menika Titiyoni ingkang nomor 2 Gandayani ingkang nomor 3 menika Puspatajem njeng Dipati dados anggenipun panjenengan nyumpena menika menawi Werna 3 menika wau wonten pilihanipun menawi panjenengan anggenipun nyumpena menika tasih sonten antawisipun jam 8 ngantos dumugi jam 11. Menika namung panjenengan menika tindak-tindak semeret nggih menika kesumane ngayu nggih regani menika saged dibentos saged. Ingkang nomor 2 jam-jamipun menika jam 11. Menika namung panjenengan menika anggenipun tindak-tindak menika wau kekeselen menawi Puspatajem menika gagat lainna dados menawi Puspatajem menika anggenipun nyumpena menika menawi sae ugi mangke kepanggih sae namung menawi pasumpenan menika awon menika jenengan nggih manggih kahanan sing awon njeng Dipati menika saking petungan kula dados mbok menawi ing sakmangke panjenengan menika anggenipun nyumpena menika monggo kula aturaken jam-jamanipun menika mangke jam pinten gagat raina napa sonten napa mangke nggih menika jam 12 ngoten menika mangke monggo nggih matur nuwun Bapak Resi salami kula ngasta bahwa pusaran ngadil ning Japanan nembe miring menika Wardining pasumpenan ingkang pun mediaken dening Bapak Resi Kalawat. Inggih. Dados menawi Titiyoni menika wancinipun sonten menika namung kabekta saking anggen kula mlampah-mlampah menika. Inggih. Lajeng Puspatajem menika menawi Titiyoni Gandayani. Lajeng menika kula garing patos kono. Iya. Nggih. Gandayani menika namung kabekta saka keteta ngaten. Nggih. Menawi Puspatajem menika dadosaken kasunyatan ngaten. Kasunyatan menawi panjenengan kanggen tumpena menika sae nggih nemahi sae. Wancinipun menika sampun gagat raina mekaten. Gagat raina nggih Dipati. Entan mongko Bapak Resi. Anggen kula nyumpena menika sampun gagat raina katitik. Sak sampunipun kula mungku saking Nendra. Menika kula medal menika sampun wonten saking Sang Hyang Parwati sampun siang ngaten. Yen ngaten pasumpenan kula menika kasunyatan mekaten. Oh dados pasumpenan panjenengan menika sampun gagat raina sampun nggih menika dipun nggih enjing ngaten. Ijang. Lah menika panjenengan menika badhe kasunyatan. Anggen panjenengan nggih menika badhe kersa mundhut garwa. Dados saupaminipun ing samangke panjenengan menika badhe mundhut garwa kula kinten langkung prayogi jeneng Adipati. Panjenengan Bapak Resi mekaten estunipun. Selak boten kiyat arasing manah kula. Kula lali-lali tansaya katon. Kula lipur kemawon malah saya ngalela. Bela saderengipun Bapak Resi supados rawuh wonten Japanan. Estunipun kula sampun putusan Patih Dirgayuda supados sowan wonten ing Jatisrana
wonten ngersanipun Bapa Begawan Sabdojati supados dikaaken nglamar wonten ngersanipun Bapa Begawan ya cengergani supados dados garwa pramestur. Oh, nggih dados jenengan menika saderengipun pun desa dumateng kula menika sampun utusan salah suwijinipun menara Prajono Anjing neraka. Ajeng menika dereng wonten sowanipun dipun tenggo. Awit jati srana kalih kadipaten menika tembih nggih panci nggih. Sesembahan kula inggih kados pundi Bapak? menika menawi kula tingali mboten klentu yen menika ingkang rokok Patih dirgayuda. inggih menika monggo gegandhengan sampun sak mentawis wedal anggenipun menika monggo Patih dirgayuda. Nuwun kula slamet tekamu. berkah pangestunipun dengan adipati Wiluting tembak bekti kula pundi Tak tampa. Sak banjure selak ora kuat alasaning penggalihku. Nalika semono tak utus sowan ngersane Bapa Begawan Sabdojati Jatisrana. Kowe wis tekan Jatisrana. berkah pangestunipun dengan adipati sampun dumugi Jatisrana Wis ketemu karo Begawan Sabdojati. sampun Renggane yo ketemu. pangestunipun inggih namung sak sampunipun kula matur wonten ngersanipun Sang Begawan Sabdojati atur kula sewau ngajeng sae-sae saya dangu atur kula mboten pun tampi kalian Sang Begawan ingkang kula ngamar kesumaning ayu regan namung watak kula watak kula pasti kasar Lah iya kan kowe makhluk kasar. Pramila Sang Begawan Sabdojati kula jemparan. Salajengipun Sang Begawan Sabdojati kula jemparani. Sang Begawan semaput wonten ing papan Kula aturi sabar. Kula aturi sabar. salajengipun kula ngertos renggani kula glandang wonten ing Kadipaten. Wedal menika renggane sampun kula papaken wonten ing Taman Kadipaten. Dipun jagi para abdi wonten ing Kadipaten. Balenono matur. Aku salah krungu apa pancen bener aku balenono. Sabdojati kula jempalani ngantos mboten inget. Terus Renggani kula glandang. aku jawab apa marang kowe? Supados nglamar kesumaning ayu renggani. Lah malah Bapa Begawan Sabdojati iki guruku. Kok jempalani ngantos ora emut Purwadasena. Sing jawab sapa? Iki saged betutu dalem dengan Adipati. Awit awrat ngemban dawuh dalem dengan Adipati. Menawi kula mboten nyawanaken renggani awit driji ageng jangka kula pun 3 jangka kula. Pramila wedal sakmeniku kula ngemban dawuh dengan Adipati kula sawanaken wonten ing taman. Caramu bener. Nanging kelu. Caramu ki ora bener. Menawi tentu lepat muncul ing samudra pangsang dengan Adipati. Iki bebasan keriwian dadi grojokan guyonan dadi tangisan. Mongko Bapa Begawan ki guruku. Enji
Yen nganti mengko ana dukane Bapa Begawan. Apa ora dadekke ing seme Adipati Somole. Kula semanggaken dengan Adipati. Patih patih. Tuwa. Ora tau gelem sowan. Patih rade bojo pisan. Ya kaya ngono kuwi. Sok plablok-plablok entengan tangan. Ning Adipati. Awet awan kembang jauh dalem sing Adipati. Monggo kula sabar. Sabar. Dados dipun penggalih rumiyin aturipun menika wau monggo dipun penggalih ampun ngantos mangke nggih. Paribasane menika kriwikan dados grojokan. Menika cetha Boporsi. Jalaran ingkang dados bibiing perkawis Patih Dirga Wiwito. Lajeng kersanipun Menika katen Bapak. Bebasan sega wis dadi bubur. Lajeng badhe kados pundi malih? Banjur saiki Dewi Gani sampun kula papaken wonten ing Taman Kadipaten Jampangan dengan Pak. Kadipaten Jampanan Jatisana Kado. Jampanan Jatisana Ado. Juremu dosta wancine awan pembeni. Dalu dengan Adipati. Lah iki sing dadekke cudya marang aku. Sebabipun ndek pundi? Lah ya watakmu. Bengi-bengi gelandang wanita mon pangapunten dengan yen kowe ki matur ku kok ya sing bener to. Mbok ya nganggo dialing-alingi. Kepuan wanita nembe sepindah menika. Mon kula direteng-reteng ngaten menika. Aja mung matur sane sadal. Musa enakmu dhewe, Patih kurang trapsila, grusa-grusu, tundone kleru. Nggih, panci leres. Yo, mapan wis kebacut. Ya arep kepriye wae. Mengko dukane Bapa Begawan sabda dadi marang aku. Wis gelem ora gelem tak sanggup. Abot-abote aku bakal kepengin garwa marang Dewi Renggani. Nek lanjut dikersakaken dengan Adipati menika. Lah mapan wis kebacut ning Jatisana. Lah udo. Lut. Ana perkara kaya ngene kok longak-longok. Ora gelem cawe-cawe. Namung mirengaken patih tuwek nika, patih nepun boten-boten gunanipun menika kangge menapa kan? Lah yen mau ora saujuk, kira yo gek kepiye ngono. Wong niki ajeng kula kapreng niku eman-eman. prajurit namung menika napa nggih? Pasare pemestari prajurit namung kami tenggengen. Ana kersane dengan Adipati kudu nganggo wewaton. Iya. Jalanan kabeh wis kebacut. Wis ora padha padidon. Damar wantun sinupet. Kadang Gani wis ning Taman Jampanan. Mula aku sak kepengin mangerteni supaya kelakon nggonku njangka bakal nggarwa marang Gani. Boporsi, Nggih, kula semangat Kadipaten Jampanan. Kula badhe nayenaken dhateng Dewi Gani. Nggih, nggih, monggo. Panganipun kula suwun. Nggih, nggih, nggih.
kowe kudu sing ati-ati. Awit ana ing sak tengahing dalan akeh kang bisa nggodha marang kowe. Yen kowe kaya mengene iki ora kawistara. Lah, rak yo ngono. Sak banjure piweling kucing angka 2. Yen kowe ora kepepet, kowe kudu aji petak sewu aja kok gunake. Nanging yen kowe kepepet arep kepiye maneh? Ya wis. Saiki kowe tinggal sumusul marang Jen Pangeran Bayu Murti beratas goleki ya kuwi Dewi Regani. Iya. Iya. Aku ora tak tegake, tak jampangi saka.